Kepepeh pindah soto petarangan suku janggut tengen dodo Nendo mantan buka pasaning projo Handa dalawing palasa jendar Karpino Pate Haryo Singkuni Yo Haryo Suman Yo Trigantalpati Kacina memilih sarto harus somedar ikan paring pangandi ikan dereng kamba maring lesan
bilang sumono mangat diminggu ono sasmitane sut jagat pasisane Bonoro paman kloso jenar sawetawis kaprayung kaunganipun lenggah wonten ing Datuloyo praja ing Astina paman Patih Harya Sengkuni kawula nuwun inggih anak Prabu sampun boten kiras keca ngen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka anak Prabu ing Astina namung saderenge lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti ingkang kabi kunjuk sahendra pepodo paduka ingkang sinuwun anak Prabu ing Astina nggih kula tampi sami-sami Kanjeng Prabu sarawuh paduka wonten negari Astina yayi para ngaturaken pasekahan ana krami wantu kunjuk kosadeng padha
Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kawula nuwun inggih Kyai. Kula tampi pirbaganipun Kyai Prabu ingkang rumentah pun Kakang Mandura. Kula tampi tangan kekalih, kula kawunaken ing Mrungaya. Kula petekaken ing Pranjana rumektining Wardanaya. Amih hawana bawa laksana boten langkung udyasawanipun Raka Mandura kewala. Ugi konjuk Kyai Prabu Duryudana. Inggih Koko Prabu. Kula tampi tangan kekalih. Kula pundi ing mestaka amih hawana rah daging kahyawanan. Panemban Somalena, panemban Durna, kesikecakna, jeneng dika lenggah wonten Datulaya negari Ngastina. Kasaku sila bertok, berdapa, swala gembol sumarate hawela. Kula ninggih-ninggih, boten kirang prayogi misanipun kula wonten negari Ngastina. Duryudana kakangku pisuwan oleh negara Ngastina bektiku Tambanana. Yayi Werkudara pangabektinira ndak tampa ora liwat amung pangesunipun Kakang Tambanana. Yo paring dawuh pangestuni Baladewa kakangku tak tampani kangenku tak gegem dadi jaya aji kawijayan. Koko Prabu ing Ngastina keparing kawula ngaturaken sembah sumkawi pangabekti pisuwan kawula ingkang rayi konjuk sahanda pepada Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina. Dak tampa siap diatur bukti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kawula nuwun inggih. Kula tampi kula pundi ing mestaka kula ndadosaken jimat paripih Andayanana ing kasantosan. Koko Prabu ing Mandura bingah raosing manah kula ingkang tanpa pepindhan dobi Koko Prabu keparing rawuh wonten negari Ngastina. Bingahing manah kula pindha karawuhan pungulun Sanghyang Bathara Brahma ingkang nedya paring kanugrahan. Inggih Kyai, semanten ugi pun Kakang ngaturaken bombonge manah kula dene penggalih Paduka Kyai Prabu. Jeriyatanipun sampun dados pajupan kula sak wanci-wanci tinembalan sowan ingkang raka boten badhe suwala. Sampun ngantos ing wanci rinana dari wanci natri katimbalan sowan. Kula tak tamtu ngestu badhe dawuh Paduka Kyai Prabu ing Ngastina. Malah kaselak utune raos ingkang bangkit pinambek. Tebih saking negari Mandura kula sowan wonten negari Ngastina boten wonten ingkang gumana musik salebetipun ingkang raka kejawi. Kula tampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu. Wonten wigatos punapa Kyai? Dene Paduka ngawontenaken pasowana ingkang beneh lawan adat ingkang sampun tumunten amiji sowanipun ingkang raka ing Mandura. Malah sareng kula wonten negari Ngastina ndadosaken wonten rasing manahipun ingkang raka dene kadang kula ing Jatipati miwah Madukara. Kyai Werkudara menapa dene Janaka keparang dinten samangke kula suwan wonten negari Ngastina sajaipun punika beneh kawanten ingkang sampun menawi kapareng kawedari ingkang kathah tumunten kababarna nanging prayoga ditumrap ing para kadang sentana mungga kula nderekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang raka Kyai. Koko Prabu sewu kalapaten ingkang dahaken dene dinten punika kawanten hamba ingkang dhateng rawuh Paduka negari Ngastina. Krana wonten wetawis ingkang perlu kula aturaken dhateng Kanjeng Koko Prabu Baladewa.
Wonten perkawis punapa Yai? Bawa Prabu. Bila kinten punika kula nampi pasmitanipun Pandhita ingkang mabur kainginan ingkang anyar katon nami Pandhita Dewantaka. Nalika semanten ingkang rayi nedengipun wonten salebetipun kedaton dumadakan karawuhan Brahmana ingkang nyatanipun sampun kula petak sedaya dawuh pangandikanipun Bapak Dewantaka wau isinipun dhateng kahayun lan katentreman ewang menapa nawi kula tampi siswanipun pundi dawuh pangandikanipun Bapak Panembahan Dewantaka anggenipun badhe purakaken Kurawalan Pandhawa Koko Prabu. Waelah dalah. Ayo Prabu, sewu bongko tanpa pindhan rasa sakat didine kejogro kanggo Kirsali kepaning samudra madu. Dene sak sapunipun ingkang Roveng Mandura nampi timbanganipun Paduka Prabu ingkang kados mekaten. Punika ugi andadosaken kuning kawuningan estunipun Yosin Panandika Paduka ingkang mekaten kala wau sampun kula antu-antu mataun-taun. Kuwi bola dewa suwita wonten negari Ngastina, pendak-pendak ingkang raka tinimbalan suwan. Ingkang gumono musik ingkang raka Mandura bincang punapa? Pendak parapatan agung menika panggerantesipun Pandhawan Kurawa. Bincang punapa? Sami manunggal tetunggalan wonten rukun wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun manunggalan tetunggalan wonten negari Ngastina dados gegayahanipun kang raka dinten sakmangke pinelengan berkahing kang murwengdan. Penggalipun Yai Prabu kinar duka nampi kadang-kadang kula para Pandhawa. Waduh Yai syukur. Syukur menawi tetulung kathek kula. Kala wau kula nderek mangi bagya sami jemurut. Koko Prabu kasinggihan mekaten nanging babagan perkawis kuning Pandhawan Kurawa menika tartemtu bakti adirat dhateng putrating jagat inggih menika inggih munastan perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Pakyan punika sampun pinesti dhateng panguwasaning Gusti. Menika sampun kinodrat dening panguwasaning dewa. Menika kodrating jagat ateges dewa ingkang gadhah damel. Monggo miturut pangandikanipun para sepuh kodrat menika kedah hinampahan. Pasti menika kudu dumanti. Mila ing dinten punika wonten ing parepatan agung punika boten sanes badhe ngrembak perang ageng Bratayuda sampun ngantos kelampahan. Prabu miturut pamanggih Paduka kados pundi Kanjeng Prabu? Nuwun sewu Yai. Estunipun menawi ingkang sampun Paduka dawuhaken sekawit menika kawau adamel bombong kasing manahipun ingkang raka. Namung salajeng nganti kaya Yai paring dawuh ingkang mekaten tumuli bingung-bingung raos ing manah kula. Jenenganipun pancen kepala saestu mampahi lelampahan Pandhawan Kurawa benjang kedah paripurna. Menawi sampun sami-sami nyabrang inggih menika ing nastan Bratayuda Jaya Binangun. Rai para Pandhawa tumunten kempal kaliyan para sata Kurawa menapa inggih badhe lampahan. Bratayuda menika urung. Monggo Bratayuda menika sampun dados kodrating jagat. Bratayuda menika dewa ingkang kedah damel. Merekaten tumuli wonten petangan-petangan ingkang kedah dipun petangkan tinjlimet. Sampun ngantos keseluruh dalan ingkang klintu, mangke tidak buntu tembe wingipun. Kasinggihan pekaten bila Bapak ing dinten samangke kula matur dhateng ngarsanipun Bapak Panembahan Dewantaka inggih Bapak Panembahan Dewa Putra ngawiyos aturipun Bapak Panembahan Dewantaka bilih piyambakipun ingkang sanggah ngangge perang Bratayuda Jaya Binangun. Mangke rumiyin Panembahan Dewantaka Dewa Putra menika ing sanggah muraken Bratayuda Jaya Binangun. Kasinggihan mekaten Bapak Prabu
Koron sewu menapa suminteranipun Nyai Prabu ingkang enggal inggih menika wujudipun Brahmana Dewantaka menika kalau menapa ugi klebet turunaning dewa menika pandhita kaliyan mabur kawinan Koron sewu kula badhe nyuwun priksa menapa menika ugi klebet turunaning para dewa kula piyambak boten mangertos menapa menika tasih ponakanipun para dewa menapa menika tasih sumitranipun para Jawata ing atasipun punika namung titah ing atasipun menika Jamawantah teka badhe mirateng pangawasaning para dewa menawi mekaten pangawasanipun Pandhita Dewantaka Dewa Buddha menika sak traju sak bobot kalian para dewa kula nuwun pangapunten mboten to kula badhe ngremehke Begawan Dewantaka ing sawetawis manjing sumitranipun Paduka Yai Prabu ingkang babar pisan boten namun bab menika kedah kataliti lho ya kedah kataliti sebab sakmengke kathah para titah ingkang sami nyandhang wujude Brahmana saking satosipun ang bedhe badhe iki bicara kapak adu kono adu kene mila babakan Dewantaka sampun paduka tampi nanging minangka sumitranipun Nyai punika monggo nanging menawi murungake perang Bratayuda binangun kaunteranipun Dewantaka nanging menika kula ibaratipun cecak utal cagak cebol gawe rembulan kuto ngitung lintang tangi kelakon jempak wurunge Bapak Prabu wonten dawuh menapa boten langkung prayogi jeneng ngandika Prabu sarembak kaliyan Bawa Panembahan Dewantaka pradipun keparengaken mriku langkung prayogi Yai Prabu Bawa Panembahan ana dawuh apa nggih anak Prabu bingung rasing kula mila kula aturi paring dawuh piyambak kaliyan Nata Mandura Bawa Prabu Baladewa babagan anggil paduka gadhahi kayuhan perang ageng Bratayuda Jaya binangun Bawa Panembahan Dewantaka yo kok keparengake nger sampun tuwa caosipun bolan masesa Bawa Panembahan Andra ingkang Puspitara maweh raras renaning griya oh
Wikna Mestu Purnama Sidam Sekaring Bauna Langgeng anak Prabu Baladewa Raharja sarahmu ana ing negari Ngastina anak Prabu Baladewa. Yo Dewantaka, slamet tekaku ana negara Ngastina niring Sambekala Panembahan Dewantaka. Apa kaya ngono kuwi cacakanmu Mandura? Ing atase panjenengan kuwi tak sebut anak Prabu tegese yen to babagan umur luwih sepuh aku timbangane sampean. Mongko lu banges kudu kelakon. Taruna kudu ngerti nggah kelawan kadang werda. Teka sira anak Prabu ndak timbali nganggo basa ngoko ora basa karo aku. Apa ya cacakan negara Mandura iki kaya ana kuwi sinuwun? Osik. Mengko dhisik. Kowe aja gampang luputake karo Baladewa. Panembahan Dewantaka. Ana dawuhmu apa? Rumangsaku aku tepung karo kowe lagi pisan iki lho, lagi pisan iki. Kowe ora aku ora kowe. Tepung kuwi negara Ngastina. Iya, pancen bener mengkono. Lah, yen tata cara negara Mandura, yen kepengin dibasani basanono. Yen kepengin ditata kramani, tata kramanono. Yen kepengin ana wong unggah-ungguh karo kowe, kowe ya unggah-ungguh karo aku. Kowe tepung karo aku lagi sepisan, kowe ora basa karo aku. Dangu anak Prabu Baladewa. Mongko aku durung tahu suwita karo kowe. Aku durung tahu manjing dadi muridmu. Kowe nyebut aku anak Prabu, tur kowe ora basa karo aku. Yen kowe ora basa karo Baladewa, gunane apa aku mbasani karo kowe? Ya wis ora usah diterusake. Sampean ora basa, ora apa-apa sinuwun. Apa kersamu dene kowe nyuwun keterangan ingkang gumantuk babagan nggonku bakal kurangake perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Panembahan. Ana dawuh apa nggih anak Prabu? Dengar aku sematur marang ngarsaning Prabu Duryodana. Yen Bratayuda Jaya Pinangun dudu mungsa sing duwe gawe, nanging kuwi jagat tegese pancen tegese dewa sing duwe gawe iku Rawa Pandhawa durung dilahirke ana ing jana luka. Bratayuda wis dicadhang dening para dewa. Ditulis dening para Jawata, tegese pancen kuwi pesti sing ora bisa diselaki. Kodrat sing ora bisa diterjang kudu kelakon. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarmu apa he? Kok kowe arep mrungake perang Bratayuda Jaya Pinangun? Upama ta kowe iki bisa mrungake perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun, tegese kowe miradati kodrating dewa. Yen nganti para Jawata kuwi duka marang Pandhawa Kurawa, sing nampa bebenduk ora mung Kurawa lan Pandhawa, ning kabeh kawula Ngastina lan Marta bakal ngrasake bebenduk ning dewa ora seneng kowe iki pandhita ngrusak ajak-ajak. Dosa apa ya kanca? Duwe kebetulan pribadi nanging kowe nyengsarake wong pirang-pirang. Sik sinuwun, aja paring dawuh mengkono. Apa aku murungake perang wau, to anggap kleru. Apa aku murungake perang Bratayuda mau mbok anggap luput, mbok anggap salah. Yen saka rumangsaku iki bener. Merga perang kuwi wengis, perang kuwi kejep. Sing menang mesti nandhang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Upama menang tan wurunga mesti ana cacate. Kuwi ya wong perang. Ya pancen bener mengkono. Monggo perang Bratayuda kuwi perkaraning Pandhawa lan Kurawa. Mongko kuwi bakal akeh prajurit, akeh kawula ingkang ora ngerti kentang kimpule lelakon. Pojok pleret ing kahanan bakal kesambok ing ngaradan. Dadi upama aku murungake perang gedhe mau, aku nuwak bakal tumibane korban pirang-pirang ana ing perang Bratayuda Jaya Pinangun. Coba
Apa kaya ngono kuwi luput? Apa kaya kuwi ngleres sinuwun? Yen bab kleru ora luput. Kabeh mau mung kari petongane metu saka ngendi? Saiki aku tak takon karo kowe, Kaki Wangsulana. Ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebutake Bratayuda kuwi perang suci, ora perang ampiak awur-awuran, ora perang sak karepe dhewe, nanging perang nganggo tatanan. Kuwi Bratayuda. Ana ing kono katandha bakal waringkunake sapa sing nandol bakal ngunduh. Sapa sing ngutang bakal nyaur, sing nandur ala bakal sirna. Sing nandur becik bakal ngunduh woh-wohane. Kuwi saka tembunge piyayi sepuh. Lah, nek nganti Bratayuda iki kok ora kelakon, tegese sampeyan ngrukunake pendolan kula ning sampeyan bakal nandur angkara murka ingkang bakal ngrembaka tukul kasuket ana ing jagat iki. Mangkono sinuwun. Ya. Mula perkara perang siji iki nuwun sewu. Yen perkara kowe arep ngrukunake pendolan Kurawa, monggo aku matuk, aku gathuk. Nanging yen to kowe arep ngurungake perang Bratayuda Jaya Binangun, Yai Prabu. Wonten dawuh. Kula nyuwun pangapunten, kula mboten matuk, kula mboten gathuk, kula mboten cocok lan kula mboten ajeng melu perkawis menika. Anak Prabu. Wonten dawuh. Ana parapatan pirembugan iki ora usah dadak ngegawa marang pangandikane Nata Mandura. Nanging miturut aku sapa sing condong luwih akeh lawan panemuku ya kowe ingkang kudu kelakon. Bekaten Panembahan. Ya nggih anak Prabu. Panembahan Durna. Wonten dawuh Panembahan. Aku tak takon karo kowe, Kaki Wangsulana. Niatku ki apik apa ora? Menawi karo kula sae. Mriku Pak ateges panjenengan sampun saged ngrukunaken trah begawane masing satu warga. Ingkang kathah sami nyebataken mboten ati rukun nanging krana paduka Panembahan Dewantaka dinten sakmangke pendolan kula menika saged rukun. Menika mujutaken satunggiling bab ingkang estunipun menika kaya wara nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Nggih Panembahan, kula matuk kula cocok. Badhe nuwak pinten-pinten korban ingkang dumah wonten negari Ngastina miwah negeri Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap sarujuk karo panemuku. Werkudara. Ana dawuhmu apa? Kowe matuk apa ora yen to bapak ngurungake Bratayuda? Wah. Kowe sing tak ajab rina pantaraning wengi. Ora ana kang gumana musik ana atiku. Aja nganti aku adu arep sarta nyumurupi muncrating getih saka dulur-dulur Kurawa. Mula gandeng wis ana manungsa utawa panembahan pendhita ingkang bakal nulungake Bratayuda. Aku condong, aku matuk, aku gathuk karo panemumu. Wis ana wong loro Duryodana sing matuk karo panemuning Dewantaka. Saiki aku tak takon, Janaka piye? Mboten memarep rebah-rebah pisan. Kula tantu nderek ngarsanipun Bapak Panembahan Dewantaka. Syukur-syukur. Nyer Duryodana. Inggih. Ya wis cocok to. Kula sampun matuk, kula sampun cocok. Sing kuni wonten dawuh Panembahan. Kowe ya cocok. Inggih, lahir batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kanggene rejegejagan, malah sakmangke kula bingah membong. Nyumurupi Pandhawa kaliyan Kurawa sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mangkono, priyayi-priyayi sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya.
para punggawa, para her-her, para luhur ingkang padha lenggah wonten negaring Ngastina iki dina sakmengko wis condhong lan wis matuk karo panemune Dewantaka ya Dewa Buddha. Mula kang saka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa. Pangandikamu ora diagem ana ing jroning marapatan wondene ingkang bakal kaleksanan ya kuwi panemune Dewa Buddha. Ya sakarepmu. Saiki sakarepmu nggonmu paring dawuh panemban. Nadan kabeh mau para priagung sing padha lenggah ana ing negeri Ngastina padha sarujuk karepanmu. Nanging ku aja maksa panemune Baladewa. Aku ki wong merdeka, aja mbok peksa. Aku duwe panemu. Yen panemuku apa kang mbok jangka mau, sakyata bakal miradati kudrating jagat lan kuwi ora bakal kerakon sebab kuwi mung jejoring titah. Ya wis, sak karepmu lek paring pangandika. Sing baku kuwi sesuk. Kang nyatani kepriye lan dumadine kepiye nggonku bakal murungake preng Bratayuda sebab ngene ya Baladewa. Kowe tak kandhani. Nyatane Pandhawa Kurawa tak rukunake gampang, ketitik Werkudara. Janaka tak aturi rawuh ana ing negara Ngastina. Ya wis padha rawuh. Lan wis nyawiji marang Duradana sakurawane. Bareng tak petung jebul tinemune antaraning Pandhawa Kurawa. Ora ana rasa memungsuhan nanging pancen ana manusa sing benthik-benthike Pandhawa Kurawa. Ana manungsa sing gathuk-gathukke Pandhawa Kurawa dene manusa kuwi kudu sirna saka lumeng bumi kuruping langit. Utawa wis kelakon sirna saka ing jana luka iki. Nak kira Pandhawa Kurawa bakal rukun. Sik. Aku tak takon karo kowe. Terus manusa sing gathuk-gathukke Pandhawa Kurawa, manusa sing benthik-benthike Pandhawa Kurawa mau sapa? Yen pancen manusa mau isih urip ana ing jagat, yen perlu aja sampeyan panembar sing jangkah manusa kuwi mau. Nanging Baladewa diutus saguh-saguh jejuhing maring manusa mau. Sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu? Lahir batin. Yen lahir batin, kowe tak kandhani ning aja kaget. Manungsa sing benthik-benthike marang Pandhawa Kurawa ya kuwi loro. Siji Ratu Iring Cemani, loro Ratu Ndarawati. Loro pamunging Pandhawa ingkang jenenge Semar Badrana ya sinuwun. Kaya yasini pi cocoban mawi-mawi ngopen kumedhot padhong lati netra kocang under kerat-kerat kanang moco hidup nyomeng cakra wandani rombrangang yayah kembang ora wari sinengsong para sagedeng bel budal dahanane kowe adalah maning sumaning jasa lanat sekartaning bana iblis lanat. Ora mulai mripate apa ora krungu kabare yen tono to mandure kadange werda ing Ndarawati. Lah kok kowe dadi ngrasani marang adiku lanang. Kowe ngandhake yen to ingkang dadi benthik-benthike kula lan Pandhawa sing gathuk-gathukke Pandhawa Kurawa ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Iring Cemani. Dewantaka. Ana dawuhmu apa? Yen kowe durung krungu tak kandhani.
Yen kowe durung ngerti tak wani ngerti. Yen ora ratu ing cemani mau ora liwat kejaba mengadi kulanang. Nalendra ing Ndarawati Prabu Kresna, lah kok kowe dadi mbok sebut yen to Yai Kresna kuwi wong kang bentik-bentik kemendolan Kurawa. Mbok anggap Semar Badrana Radyanto derajate kang ceplik, mbok katut-katutke dosane. Mbok luput-luputake dosane gawe sarana ora rukune pendolan Kurawa. Dasarmu saka ngendi? Aku tak takon. Dasarmu saka ngendi? Yo sinuwun. Sabar sinuwun. Nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti. Kanthi permati. Pancen wis tak petung aja nganti buntung tembe purine. Ratu Ndarawati kelawan Semar Badrana ya kuwi pancen wong kang wis benthik-benthikke. Pendolan Kurawa mula kang saka kuwi sinuwun aku duwe panemu yen to Ratu Ndarawati sir ngasa kumeng bumi kruping langit. Semar uga sirna saka kumeng bumi kruping langit kang mengkono dadi sarana rukuning pendolan Kurawa. Lho dadi yen pancen arep gawe matining Nyai Prabu Ndarawati. Yen kudu ning ngono pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Ndarawati ingkang bakal mbok sirake Semar Badrana ya. Ya, pancen mengkono. Yo, tak tampa manemu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak telter kadigdayane Begawan Dewantaka. Arep tak todi kadigdayane Begawan Dewantaka. Yen pancen kowe pandhita ingkang pinter, pandhita ingkang sekti, kira-kira kowe sapa ora mateni Prabu Ndarawati. Lan sadurunge aku tekan negari Ngasti, tekan negari Ndarawati, aku tak njaluk pamit perkara iki tak kandhake adhiku lanang. Pandhita kang kinarangsit pindha kumbang aja ping taun susra anggen-anggen di ngenggone pindha kumbang aja ping Bapa Kanjeng Koko Prabu sajaipun murina. Wis ora apa-apa, Ngger. Ora usah dadak kuwatir kabeh. Aja wedi karo mesune Ratu Mandura. Lole. Panjenengan kok ora tikon sik to Panembahan? Paring pangandika mongko kakange tasih wonten mriki. Panjenengan kok ngrasani padine adine. Ya ora seneng mokal yen to sinuwun Prabu Baladewa tumuli duka Yayah Sinibi. Mongko panjenengane duka kaliyan tiyang nika ngincim lho Panembahan, ngatos ngincim. Ora usah wedi Panembahan Durna. Aku ora bakal gigrek mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura ndak rangket, ndak bondo tangane, ndak krincung sikile. Wondene ingkang ndak rawi ngrangket
Ratu Mandura ya kejaba Werkudara apa dene Janaka. Werkudara. Piye? Wis senggoh ora yen to kowe ngraket Kadangwa Werda. Nuwun inggih. Yen bab paduka panemban sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka saguh. Nuwun inggih. Menawi paduka panemban ingkang paring dawuh kula boten badhe selak. Bener Werkudara Janaka. Wong rukun kuwi sejatine ana pitukane. Wong kepengin manunggal kuwi kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang, sapa sing menteng-menteng kaya Gandewa. Nutupi marang karukunaning Pendolan Kurawa, kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa. Sapa wae sing kira-kira kepengin nutupi karukunaning Pendolan Kurawa, kudu mbok sirnakake, kuwi rak dadi empenmu to, Nger. Po Panemban Durna. Iya, pancen kowe sing tak impi-impi saben bengi. Supaya bisa rukun karo Pandhawa. Bedah ibu kaya ngopo senenge wong tuaku bau Pandhawa ingkang mapan ana ing kasuwargan. Iya. Inggih bau Panemban kula inggih tansah mastuti sabda Tama Paduka Panemban. Ingkang salajengipun kados puni Panemban. Ngene ya anak Prabu Duryudana. Sejatine kabeh mau ngono bakal karo kuning Pendolan Kurawa bakal bisa kaleksanan. Nanging ingkang nampa gegayuhan sejatine mesti ana kang dadi pangorbanan ya tumbal kanggo ganti dumadine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ora usah dadak kangelan. Wong-wong kang dadi tutupane karukunaning Pendolan Kurawa yaiku Ratu Ndarawati lan Semar Badranaya. Lajeng kula kedah kados pundi? Kowe dawuh marang para Sata Kurawa kabeh kinen budal menyang Karakang Kadempel. Parlune supaya bisa mbayangke Semar Badranaya marang negara Ngastina. Marang babagan pangemu ing Baladewa lan patine Prabu Kresna pun bapa kang ngrampungi dhewe. Bekaten Panemban. Ya Ger, anak Prabu. Maman Patih Harya Sungkuni. Wonten timbalan. Budalono para Sata Kurawa dhateng Karang Kadempel. Kinen Boyong Kilurah Semar Badranaya dhateng negari Ngastina. Lan sadurunge lan sausé bubarna pasewakan iki. Kula nuwun inggih. Sendika sinuwun. Wus paripurna gantining pananggelian saweg-saweg kondur kedaton anjuk saking Dampar Kencana pinalimpit Dampar Gading nderekaken sanggane para emban cethi panggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara nata kawis tingal saking katebian tindaknya Sang Nata kadya bayang binayang bayang kare candrane